Escuchando. Everybody please welcome, this is the remix song by Rico Pill. Ya, oke, pemirsa ya. Dan dulur-dulur semua, hari ini saya berada di lapangan Desa Sempulur. Tepatnya yang kidule Bali Desa Sempu. Nah, desane Sempu, kecamatan ini Ngancar, kabupatennya Kediri. Nah, iki nek masoki dhek loading arepe orkesan karo orkese Om Nyubono. Buana apa Buono to Mas iki? Padha ae. Padha ae. Udah jam piro Mas Bro? Hah? Udah jam piro? Dale sone mambengi. Mambengi? Lelek noto. Dan noto ya mambengi. Mambengi. Berarti sampean bubuk kene apa mulih? Balik. Mulih. Sing nang kene cah pira mambengi? Cah 4. Nggo pirang sapu woofer iki? 12. Nggo 12. Wis, nggo 12. Lenrene ya 12. 12. 12. Lenor. Lenrene ya 12. Iki masoki iki. Operatore teko Guntur Buana, yo iki maskote Guntur Buana lur. Nah, iki operatore ngarep lho. Operatore loro to. Lek main loro lho, operatore pinter-pinter kabeh sitoke Mas Jensen. Aku tak takonane wong ning kono. Sikile loro jarine. Oh iya. Kesandung apa? Bes, kepleset blumbang. Oh, tak kira kesandung rondo. Sik loro. Ya. Ya lho, Mas Jensen ning kono ka lur. Iki mah Mas Soki. Engko main jam piro Mas iki engko? Jam 1 lah. Jam 1 awan. Nah iki lho lur, kok maine nang nggen jam 1 awan. Nah iki aku nang dhuwur panggung. Nah, saya berada di atas panggung lur. Nah kita delok mixer sing nang dhuwur panggung. Nggae opo iki delok ya lur ya. Wo ditutupi mixere, wo mixere nggae Guntur Buana. Delok lur mixere mereke opo? Oh, Allen Head lur. Nah, iku lho. Mereke Allen Head. Cek ditutupi lur. Nah. Ini ning dhuwure peralatane ya cek teng selengkrah. Soale ya cek persiapan-persiapan terus. Nah. Iki ning kene iki. Wes kabel-kabel sebagian wis dipasang lur. Guntur Buana orkesan karo Om Nyubuana. Om Nyubuana orkesmu dhewe berarti iki. Iki lho lur lek sir nanggap wis komplit sak orkese, sak sone. Artise sapa engko Mas? Bayo. Artis lek manajemen no. Berarti buka kira-kira sapa sing sampean roh sing budal. Sing budal engko Silvi Sasita. Kabeh di Silvi. Anu. Ke Sofiana. Terus Renika. Renika. Sing turu sampean. Karisma. Lanange sapa lanange sampean dhewe? Lanange. Lanange oh kae. Lho lanange lur, nang kono kae. Iki drum-drume alat-alate wis dipasang lur. Ya mudah lor. Nah, kita ke bawah ya, kita lihat untuk subwoofer dan juga line array-nya. Oke. Okay. Nah, iki lor, subwoofer lor. Ko dari Guntur Buana. Nah, iki nggawa sing model planar. Nah, nggawa 12 lor. Sing sebelah kiwa 6, sebelah tengen 6. Sebelah kiri 6, sebelah kanan 6. Bahasane campuran ya, ben bodoh ngerti. Nah, iki enek himbuane lur. Nah, himbuane teko ngene panitia, dari panitia ini untuk himbuannya ya.
Himbauannya satu, diharap bersama-sama menjaga kondusivitas saat acara berlangsung. No miras, no narkoba. Nah, sing paling terakhir, barang siapa membuat kerusuhan dan merusak jalannya acara harus menanggung biaya yang dikeluarkan oleh panitia. Nah, iki lendre ini, nah, peringatannya dilihat ini sore lendre lur. Nah, itu untuk lendrenya bisa dilihat ya. Sebelah kanan 6, sebelah kiri juga 6. Nah, nyubuhana orkese lur. Nah, sing enek yang mengadakan Karang Taruna Desa Sempu. Manunggaling kawula muda Sempu, pemuda Sempu bersatu. Nah, kuwi itu ya. Nah. Oke, kita lihat yang di sebelah kiri panggung lur. Ae jensete wis muni, mungkin siap-siap siap-siap cek sound. Nah, iki sing sebelah kiri yo juga ada 6 subwoofer. Landrene juga 6. Nah, ae gensetnya sudah menyala. Sudah menyala. Terpas ceker ya. Oke, mana si genset? Lah kan mau mau pepe ning kono apa kurang panas? Wah. Eh, sing panas jobone. Oh, sing panas jurene kurang jurene urung panas. Nah. Gensetnya nggo pirang kafe ae? 80 lur. Nah, kalo gensete ning kono kae lur. Gensete cilik. Cilik tapi gedhi kae. Cilik tapi gedhi iki piye? Nah, itu gensete ya. Nah, powere ning cor panggung. Eh, delok power-powere nggowo pira iki power? Nggowo pira Mas Bro powermu iki, Mas? Sik, nah itu wis sik. Cilik. Oh. 4, 6, 9, 10, 11, 12, 15 total kabeh ya. Kabeh totalnya kurang luwih 15 ya. Dijeloke ben penak. Dijeloke ditok. Heeh. Nah, iki lho, powere teko Guntur Buana, Lur. Nah. Enek RDW. Nah. Enek Studio Du. Yo, RDW ini sing sebelah kene nek 1 2 3 4 5. Enek 5 6. Nah, RDW ini enek 6. 7. Nah, RDW ini baru. RDW ini enek 1 2 3 4 5 6. Oh, 6, Ding. Nah, studio ne du nek kene enek 1 2 3. Nah, iki sing nang kene sing sebelah kono ya enek power-e, Lur. Nah, kae. Anyar iki power-e. Anyar. Oh, nyar Lur, power-e, Lur. Lur, iki lho. Tipene FA 10.000. Tipene FA 10.000. Sing kulon kae ya nyar kae. Nah, heh. Iki jejer iki tumpuk telu iki ta? Wah, njur dhewe iki nyar yan. RDW iki lho Lur, sing nyar akeh njur banar Lur. Nah, iki lho. Nyar kabeh powere sebagian Lur. Nah, iki. Nah. Lho Lur, jenenge iki pos apa pas checker iki. Nah, modele ngene iki. Iki apa iki ngeceki dakduk-dakduk. Yo dakduk-dakduk. Dadi ngeceki speakere sing urip sing ndi sing ngurung sing ndi ya. Kayak sing malik yo iki. Nah, iku lho. Pas ngro. Yo wes. Ah, ini penampakan Lur dari depan. Lah, kayak Mas Imam e bengak-bengok nek ora tak parani bar iki engko. Lur, penampakane kok ngarep Lur. Nah. Penampakan dari depan panggung. Nah, neng Sempu Lur iki. Maine neng Sempu. Nah, oke. Okay. Operator di depan. Nyapa bengak-bengok? Urung sarapan ya? Ono kok dhisik, rene sik. Nah, iki Lur, sing neng operator depan. Nah, sing neng kene Mas Jensen Lur. Nah, iki lho. Sikile bar kesandung rondo lho Lur. Iya. Lah, iki lho. Sikile loro. Kesandung rondo wi. Yo. Lho, operatore sitoke Mas Jensen. Nah, iki ya salah siji ikone Guntur Buana Lur. Selain Mas Oki. Nah. Iki sing spesialis karnaval sampean apa Mas Oki? Mas Oki dong. Oh, spesialis karnaval Mas Oki. Sampean live musik. Nah. Betul. Iki lor. Iki sarapane isih utuh, Mas.
Nah, iku lur, sedelok. Iki manajemene. Manajemene gawe nggih apa iki? Meki SP260 lur. Nah, iku lho. Sombah selarang biasa wae. Aduh, Meki kok biasa iki piye to? Nah, iku lho lur, manajemene nggih Meki. Paling sing nyar didelikne paling. Dilungkas. Nah, iki lekas pas ceker lur. Nah, mari nunggu ngecek sound. Oke, operator Guntur Buana iki enek loro, ada dua. Sing satu Mas Jansen iki sing masih Masoki. Nah, iki wis ora dagangan iki ya. Nah, sing dagangan Masoki iki. Sing dagangane Masoki, sing kae ning dhuwur kae lur. Sing mau kae lemu, gedhi dhuwur. Nah. Bagus, bagus. Urung bagus, bagus sampean, Mas. Soalnya sampean wis payu. Wis sampean male bruwe wae ngono ya. Nah, iki posisine ning lapangan 10, nah, kae lur. Di depan sudah selesai. Nah, kalau lor, sing neng kono kamuniti aneh kayak. Nah, ketuane Mas Imam Katel gitu jenenge. Lo, iki neng gini kene tendone panitia masa mbak cowili ini lagi. Wah, iki harus lagi bakulan. Tidak ada masalah, yang penting kerukunan. Nah, betul no. Engkau lagi pengen gede yo, somben guys yang gede ya. Ngarep. Jos, pokoknya jos ya. Acarane apa iki Mas Imam? Menyongsong tahun baru dan santunan anak yatim. Santunan anak yatim. Masuk iki ngono lho. Yes. Iki Mas Arif. Oh, iki bolo-bolo nih Mas Arif. Iki ketua panitia. Nah, ketua ne kamnitia iki. Iki ketua apa iki? Ketua seksi konsumsi. Apa seksi sekali iki? Iki karo putra-putra iki. Nah, iki lur. Bolo-bolo panitia mlumpuk neng kene. Nah. Acarane menyongsong tahun baru. Lah tahun baruan ini somben yo enek-enek apa ora? Apa gin DCI? DCI. Karo santunan anak yatim. Santunan anak yatim pemuda sempuh. Oke, okay, wis Mas, muga-muga engko sukses, lancar. Nah, somben ngenekne neh. Siap. Pasti. Masuk.